bobol temenan nek dapurane Gimun iki rek. Mamulo lek sing digedhekno badokane tok ya ngene iki lho. Wae jang goleki wong ribut ngising. Wae mlaku ribut golek badokan, Duh. Kok urip temen arek ngono. Sampai izin aku rek disawang wong akeh iki kene. Lah sangkane wong gendeng ta wae. Lanjut Gimun to bolinaan dhisik kok suwe temen. Duh, kah. Bos. Loh, kol. Nah, Apa, Cak? kon gak kepethuk Gimun ta, Le? Lek Cak Gimun nang rupane mlayu nang tengah kebonan, Cak. Nggih, Pak. Waduh, Gimun jelas ndoboli nek tegalan maneh rek. Dadi terus iki kebone sapa, Mang, Le? Ya kebon di wetane Mbak Jari ku lho, Cak. Di kono. Oh, balik rono maneh arek iku. Lah kon katene andi kon? Ya kate dulinan, Cak. Ambek Cak Ceper. Cak Ceper ono ta? Yombong aku durung mulai besok apa-apa deloken wis. Disik-ok. Iya, Cak. Riko gak mulai ta? Ora, Kul. Tak ngenteni Gimun sik aku. Ya wis, Cak. Kan nyeluk Cak Ceper dike aku. Yo, Le. Mbok panas-panasan. Yo. Oh, Gimun iki mula sara wong tok. Panas-panas. Sopo yang ngebali rek? Halo Bos Mon. Botene dijogok Kang Pandri jare. Ngene iki apa wis male luput ngene iki. Iya wis ausakno. Pakari kok nambah 500 ya iso wae. Lah botene jare diborong Kang Pandri, soalnya jare ndek Kang Pandri legone rarang. Tambahno 500 wis. Iki ana mbote api-api. Waduh, lerong setengah ya gak oleh mbote. Lah Kang Pandri yo, jare mbote 3.000 iku dituku masih bongkeng-bongkeng. Jare digawe makani celeng. Lah Riko gak gelem larang ya tak operi nang Kang Pandri ae. Lah mosok rek jerakan anyar, kalau ambek jerakan kencur. Lah ndek Kang Pandri lho elek-elek iku larang. Lah ndek api kok ndek aku ngene, apa gak larang nemen Cak Mon? Ya papa tak celuk Cak Mon. Lah Riko diceluk abah itu mbote larang gak kelar. Ya tuwas ta kene nyeluk abah. Riko lah gak iso tuku mbote larang. Tak bongkar rahasia Riko nang Umi Indah. Dene kapok Riko. Lah ya ngono. Rahasia terjaga. 4.000 ya, Bos. Engko sore tak kirim. Wis, Bos. Assalamualaikum. Abah temon lek gak tak gawe cara ngene. Mbote iku modele kate dipek tok. Kapok Riko, pengapesan Riko nang ndek Umi Indah. Aduh, lah iki opo? Hei. Aduh kok iso re, lah wong mbokne kelaran ndek omah seteng lekor ndek kene iki lho. Hei, tangi yo. Loh, aduh gak tangi-tangi. Tangi. Aduh. Kenapa sih, Ti? Duh, kon iki mbek wong turu wae. Kok iso iku lho wong ndek omah kaya ngono iso enak-enakan turu ndek kene lah menyelek ta ya apa Riko iku? Duh, ya ora menyelek. Wong ngancen ndek omah kaya ngono kok adaane kok. Aku ngenteni Gimun ndek kene mbok ora teko-teko sampe keturun aku. Lah wong Gimun niku lho metu ambek awake. Lah kok iso saiki goleki Gimun niku lho? Ya apa pikire? Mbok iku nemen Kang Riko kaya mule. Lah iya. Baru Gimun sik kepesing-pesing mang tak anteni mergane tak anteni ndek kene iki. Lah lek mbok nemen iku lho. Mbok iku ora lara, Dik. Lah lara apa ngono kok iso nemen? Kang Riko jan kebacut temen. Kok goblok temen iku wis tuwek. Jiraku lek goblok ku pokoke duwe ngono lho aja digawe. Lah wong mbok iku lho deloken
Riko tinggal metu golek sing eker-eker rumah wonge ditandangi kok. Aduh, apa? Mbok ditandangi. Iya, lha iku gak eling-eling. Aduh, gak mlebu IGD, Dik. Kok anjok-anjok IGD. Aduh, goblok iku pokoke duwe aja digawe. Ngotot. Lah bener sih, Dik. Jane mbok iku ya digawa nang IGD kono. Intribusi, gawat keparat. Matane peri muncle. Ada direk, budune tadi wong. Wis tak ayo mulai. Yo, ayo Dik, tapi kita gimana mau nanti yo? Aduh, sik rebut gimun wong mbokne wis sekarat cek lebat gimun ngurus ba ora mulai. Yo. Aku teng di. Ngopain mbok iki rek? Ya apa sih bapak iki? Poso-poso njopekno kates. Kul dokul. Iki lho, Cak. Bapak njopekno kates. Lah saiki ulan poso iki. Lah gak poso ta Cak Bakri? Jarine si poso sapi, Cak Hul. Poso sapi ku ya ora poso jenenge Kul. Poso kok wong mambengi melok sahur, Bapak. Pinter berarti bapakmu Kul. Lah terus, bapakmu njuk golekno kates ku kaya apa? Ya mbocah, mang njok tukono petis sampe kacang. Saiki kongkon golekno kates. Oh, berarti bapakmu ya kate rujak Kul. Iki kok gelem ah, Cak. Jokokno iku. Lah mentah-mentah no Kul. Gak apa-apa, Cak. Lah iku ana sing kuning-kuning titik. Gak apa-apa ta Kul mentah-mentah ngono. Ya gak apa-apa. Endi dalane terus? Lah iki. Bro, dalane tak ipretin Kul. Apa wis? Niat ta ora bapakmu benae. Niat. Wis ayo. Lho, dah iki, Dik. Ayo. Lah yo nandi sih ta? Sepeda apa iki jenenge? Lah wong mbok wis ngene-ngene tok mburi kok sene tumpake sepeda. Oh, yo, ayo. Oh, iso nih lho. Waduh. Lah iki bronpite andoko biyen iki kok tak kenek manis rek. Nek sepeda iki jan akeh kenangane aku ambek Ajeng. Lho lek eling sampe nyusup-nyusup di Tegalan. Si awet ae sepeda iki, Dek. Unine sik pancet lek sepeda iki yo. Waduh. Dikai adae lunga kletik barang bikin. Aduh, anjir arek mengong. Lah wong mbok sekarat kok leren ah. Pedan kok iki. Aduh. Iki kalau mbok telok. Masih mbok. Mbok. Deloken. Mbok sampe koyo ngene ngono. Ngono iku lho nek kono sik kok berguyon bletengan gak karu-karuan. Mbok iki Lah wis koyo ngene iki apa? Ja, apa ja? Kailing-iling to. Mbok kae sombong. Sopo le jare mbok le? Ya pancet, Cak. Wonge jarine mbok iku sing klambian ireng. ajane keparat menungso kaya ngono iku. Ya ora keparat, lah riko mang iku nandi. Lek wong wis tuwek koyo ngene iki lho ya apa? Aku goleki wonge ambek Kimo, Bang.
Goleki apane lho wong keturun ngono ndek pos. Kok iso iku lho. Wong tuwek dikenekno wong sampe ora ero iku lho ya apa lah anak iku lho nandi. Ya apa Cak, saya sampai mbok gak ono. Aku kata mesok sapa Cak. Kalau jangan ngomong ngono ta, Le. Akeh, Dek. Golekno jamu mbok, Dek. Lah kok iso wong gak sadar bisa digolekno jamu iku lho. Lah kate diombe lewat endi? Lah lek wong wis kritis kaya ngene iki yo nang rumah sakit kono parane. Lah apa tak gawe duit, Dek? Lah mbok dikono rumah sakit wong aku ora duwe blas. Ya lah gak mungkin lek kate jagakno Riko. Ya apa-apa ya wis aku ae. Barikno ta lah wis gedhe wis tuwek iku lah mbok sing penet. Nyambut gawe dhuwit iku dilumpukno, dicelengi. Ora digawe medok ambek main tok ae. Delok nek ana ngene iki lek gak duwe tabungan. Sopo sing susah? Ate apa maneh, Dek? Jenenge apa sih ngene iki? Aku yo karo lek mbok bakal koyo ngene. Gede usahane, Dek, takon mbok, Dek. Ya wis jelas ta lek aku kate usaha. Ya untung ae celeng-celengan ndek omah sik ono. Lah Mas Riko ya aja nangis ae. Lek wis ngene iki nangis. Lek koyo mang seneng-seneng tok sing dipikir. Ya sampe digolek-goleki kono ta sapa sing anu mbok. Cek ndang ketemu, cek iso tanggung jawab. Aku njak syukur sing akeh yo, Mbok, nang Riko, Mbok. Ini kok anu wong pas aku anu kana do omah, Mbok. Juga loro ae, Cak. Cukup nek gawe bapak e. Ya kok iki lho tamanano sih Rek. Siji. Ya kol loro ta. Iki lho kurang tok. Lho, loro ae wis Cahul. Aja akeh-akeh. Cahul, Riko ono di endi? Ndek kene kol. Lah di endi sih? Lah opo Riko turu-turuan di kono Cahul? Ayo nang omah wis, tak gaekno wedang. Mau kelo di kono. Turu-turuan tengkulmu apek gua. Foto aku. Bareng kok iso roto barang sih Cahul. Tolong kol, aku gak sampean kol. Kene kakekno napas buatan. Aduh. Aduh. Ngalio mikir. Aduh. Riko iki wis ditolong tambah ngeplak-ngeplak. Balo sih. Aduh. Bangsa kan kol. Aduh kol. Aduh. Lakat londong yo ngedan nu. Mari roto tambah dikaplok. Aduh. Wis ta lah Riko iku aja nangis ae. Percuma ditangisi lek gak golek solusi. Riko wis metu-metu wae. Usaha ame goleki sapa sing anu mbok. Aku tak mulai dilu tanjoko dhuwit iku ndak budal rumah sakit. Lho. Ojo sampe ngomong cerengan iku konti. Wong iki ngono kate dinobat, Cik. Sida gak isi tope iku kok. Masih ngono lho gak kira entek pi. Wong dhuwit sakmono iku lho gawe riyo ya cukup. Lah Riko abot endi sih mbok ambek dhuwit? Lek aku ya abot dhuwit ti. Lah wong tuwek gak metu apa-apane ngono, apane sing diboti. Tanah-tanah yo gak duwe ngono. Yo karuan jarno ngono wis. Cakemmu sing gendale nek ngomong le. Mbokku lara sampe kaya ngene kocek penake le ngomong. Balekno dhekku cekel gowo. Batang uripku. Kon iku lho mun nek ngomong mbok dijogo ndelok-ndelok posisine iki lho. Saken mbok koyo ngono iki lho. Terus lek mbok gak ndang dikono rumah sakit iki lho kate gawa nandi mun.
Kono aja ding lho. Lek kena wong ganteng gagah perkasa gak kira urip mek mbok ae. Mati wis biyen. Oh, tambah gak penak omongane. Aduh. Kuwi. Mau sing genamun nek ngomong bareng kono kok mudo barang lu tekan ndi? Aku teko ngesing, kaosku kranyut. Kon kakak badokan tok sampe wong tuwek kaya ngene aku gara-gara ngenteni kon. Aduh wis wong padha ae ngono kok. Iku lho, wis ditunggu malaikat mungkar nangkir ngono e. Ae budal nangkan kono wis didudukno. Bareng gak ninggal warisan ae kok dibotno kono. Oh, kon tambah kate kuburan mbokku. Sadurunge mendem mbokku kon tak pendem lagi le. Wis tak don. Masih aku ya abot dunyane tok. Nang mbok don. Lho, mon tak kon nunggu kene tak jelasno sih. Wis aja golek mulai tamun nek ngomong iku sing genah. Lah iya tak kon. Kon aja duding ae. Ae digoleki solusine iku ya apa. Tapi aku nek metokno dhuwit akeh ya modon. Aduh, ngare ribut ae rek. Iku lho. Aduh, celeng ngono dikene rek. Iki lho kates tukun, aja tuku botet tok wis. Buan iki ta. Celeng-celeng. Raimu koyo walu bosok. Lho kene. Long. Lah kates mentang ini. Ngene kate kon gawe opo kol kates koyo ngono. Ya mbo bapak, kate dikolok paling. Lah ndi kol kates mentang kate dikolok. Paling kate gawe sambel goreng. Barekne aku lho takon. Bapakmu mokel ta? Ya poso ta bapak. Lah Riko lho, kok gak tau poso. Opo o? Gak kuat aku kol ate poso. Marekne sopir mbote kuwi lho, lek ono ndek mbong merome-rome nggo nang warung. Wah, lek ngono iku ya teko niat ta Cak Yur. Barekne Super Hendra kok pengen turut. Wah, lah kate gak dituruti opo. Lah Hendra lek ono panganan enak ero ae kok. Tapi ono siji, areke sregep kol. Sregep lek mangan. Wong Cak Hendra ora kena mambu bantal ngono kok. Duh, ya apa iki mun, mbok iki mun? Lah kon isone mek yok-yok pothok. Lah usaha dhuwit kono ta. Gak iso usaha dhuwit nang masjid kono ndang disiarno. Siarno raimu, wong tuwek sik urip kon aja patine tok ae. Wong genah-genah dhuwit kon gondol kabeh ngono kok. Ya wis, dhuwit omah tak jukuke tak kena kon kabeh. Tapi kon tak laporno ya. Kok penak temen kon kate lapor-laporno ya kon barang tak laporno pisan kon melok-melok. Lah dhuwit sik woto kok nek aku. Lha mas sik ngoto awake dhewe wong telu kerja sama kon, aku bojomu. Gak iso. Bare wong loro ngono kok joke dhuwit haram, Don. Oh, Tambah tembun iso-iso. tembang-tembun apane sing penting mbok iki nang waras ya apa iki solusine? Lah mbok wis budal kono mun, Kang. Mbok iku loro aja tambah gembira terus ae. Wong dikon usaha iso bandelan nek kene iku lho. Lah aku iku lho kate usaha apa maneh wong dhuwit dikondol gimun. Ya usaha pacul kono, ndang ae didodok. Iya, Sore nangkan kono. kayak mendem kono. Ya opo iki, Dik? Lu gak acting ambok. Acting apaan sih? Lah terus lu kate ya apa, Kang? Lah wong tak gono rumah sakit nang Gimun ya gak oleh. Jerene eman nang duwike. Terus ya apa mun nek mbok gak digono rumah sakit iku solusine ya apa? Duh, goni. Solusine dipendem ikuti bener. Ya Don. Pendem dengkulmu ambles iku ah. Wong kok ngono sik urip kok iso kate kon pendam ae. Wis apa iki? Solusimu ya apa? Wis ngene ae, Don. Kono ae melok aku, ae dusakno golekno bobok ae. Waras iku ae. Wong ya ora sepiro parah ngono kok. Nek ngene tok. Nek ngene tok ae. Lah wong genah-genah wong wis kejet-kejet ngono kok sik gak apa-apa ae kon mun. Wis ta lah, Kang. Riko melok Gimun wis babal wis timane gak nemu tombo. Tambah lek kasep iku lho tambah ya apa wis akeh budal ambek Gimun. Yes. Ayo, sarene bayaran lho. Duit mangkok gain. Ya mun. Yo, kok sik dhuwit iku ae, Don. Sindok bongkong kok mbok iku. Nek dhuwit haram iku. Kono ku ya apa? Wis ayo. Ayo wis. Wis ayo ngadeko. Kaya pelus ngono wong. Cepetan lho, Kang. Ya. Saken. Salah mbok wis koyo ngene. Oh iya, sik lali. Ti, engko wis no, umure ndang kandhanono. Tak panggile tukang gali kubur sing ndek Indosiar nek pala majap iki lho. Iya, gawe mendem kon tukang kubure. Ajab
apa ya dadi wong. Ayo, gak ngetokno dhuwit awi. wah, bos. Oh, anjene bojo keparat lek kono iku mun. Aja dirungokno, Mbok. Anjene gimon ora penat. Wong sik urip wis nyusahno ngono, Don. Kok dadi makku kandung wis tak tegek ta kowe. Kon sing tak tekek ndisiki, wong tuwek kari mes itu kabeh. Wis gak apa-apa, Nduk. Aku wis apa nang mateke bojomu ancane keparat lek bojomu iku. Mari nih, Mbok. Apa sih lek nang rumah sakit masih nyekok dhewe kok gak gelem? Mau wis nak, aku iki ora wani suntik, Nak. Cenang waras ta. Apa wis aku tak ono nduk omahe. Ya apa iki Mi? Lembok terus-terusan gini. Ya apa aku wedi Mi? Wis ta lali, kono kok ojo nangis ae. Waras Mbok masih ngono. Karen dongakno ngono cek nang waras timbale nangis tok. Aku tak mulai dhisik dilu. Ya Mi. Lah kok gimon mang kok gak ero ndelek dhuwit ndi. Tungguno sarane nandi. Ya Mi. Kon kate nandi, Nduk? Wis ta lah Mbok, riko cek ditunggu cepet dilu. Gimon mang lah kok gak ero ndelek dhuwit. Ya wis nang wingi omane ya. Iya, mari ki aku balik. Aduh.